شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. ثم أسري بروحه وجسده قبضا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى رحابه القدسية، عرج به إلى السماوات فرأى آدم في الأولى وقد جل له الوقار وعلاه، ورأى في الثانية عيسى ابن مريم البتول البرة التقية وابن خالته يحيى الذي أوتي الحكم في حال السباه، ورأى في الثالثة يوسف بصورته الجمالية، وفي الرابعة إدريس الذي رفع الله مكانه وأعلاه، وفي الخامسة هارون المحبب في الأمة الإسرائيلية، وفي السادسة موسى الذي كلمه الله تعالى وناجاه، وفي السابعة إبراهيم الذي جاء ربه بسلامة القلب وحسن الطوية وحفظه من نار نمرود وعافى، ثم رفع إلى سدرة المنتهى إلى أن سمع صريف الأقلام بالأمور المقضية إلى مقام المكافحة الذي قربه الله فيه وأدناه، وأماط له حجب الأنوار الجلالية، وأراه بعيني رأسه من حضرة الربوبية ما أراه، وبسط له بسط الإذلال في المجال الذاتية، وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة، ثم انهل سحاب الفجر فرد إلى 50 عملية، فلها أجر 50 كما شاءه في الأزل وقضاه، ثم عاد في ليلته فصدقه الصديق بمسراه وكل ذي عقل وروية، وكذبته قريش وارتد من أضله الشيطان وأغواه. عبر اللهم قبره الكريم عرف شديد من صلاة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Summa usriya. Summa usriya mongko nuli den Isra'na apa biruhihi lan ruhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi. Wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi atau awake Kanjeng Nabi. Jadi beliau mi'raj itu ya sak roh dan jasad, roh dan jasad. Ya kodotan kelan melek. Nabi dalam keadaan terjaga, dalam keadaan melek minal masjidil harami. Nabi di Isra'na sangka Masjid Haram ilal Masjidil Aqsa maring Masjid Nabawi Aqsa. Wariha bihilan telatarane Masjid Aqsa al-Qudsiyah di kang bangsa Qudsiyah, bangsa bersih, bangsa suci. Kudus iki maknane suci, al-Qudsiyah. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Nabi, diunggahno. Wa urijalan den unggahno sapa bihi Nabi. Ya tetep serine naik napa mabni majhul nggih serine fi'il mabni napa majhul niku gadah naibul fa'il berupa huruf napa jar majhul. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Kanjeng Nabi ila samawati maring pira-pira langit. Para amangka ningali sapa Nabi Adam ing Adam fil ula ing dalam langit yang pertama. Langit pertama ketemu Nabi Adam. Waqad jallalahul waqar wa ala. Waqad jallalan teman-teman ngliputi hu ing Adam apa al-waqaru ketenangan wa ala lan luhuri apa waqar hu ing Adam. Artinya Nabi Adam itu teduh sekali, anteng sekali. Waru ala ningali sapa Nabi sisalina ing dalam langit yang kedua Isa bin Maryam al-Batul, iku Maryam al-Batul sing banget sucine, al-Barroh kang banget apike, at-taqiyah sami banget takwane. Wa naqalati lan ngali ing putrane pernah bulike Maryam iku Yahya. Putrane bulik, rupane Yahya alladzi kang utiakan den paringi sapa Yahya al-hukma hukum fi halis sibahu ing dalam zaman cilik Yahya.
Apa ya Yahya khudil kitab wa fiqwa wa atainaul hukma sabiyya. Waro ala ningali sapa nabi sekali sate ing dalem langit sing ketiga Yusuf ing Nabi Yusuf. Di surati lan bentuk Yusuf al-jamaliyati kang bangsa ganteng. Mengkhasi Yusuf niku sifat suratihil jamaliyah. Wa firrafiyati lan ing dalem langit keempat Idris ing Nabi Idris ala dikam. Rafa akan ngangkat sapa Allah maka nahu ing posisine Idris wa a'la lan ngurna sapa Allah ing Idris. Wafil khamisati lan ing dalem langit kelima Haruna ketemu Nabi Harun al-Muhabbaba kang den senengi fil ummatil Israiliyati ing dalam komunitas umat Israel. Wafil sati Musa ing ketemu Musa. Wafil sati lan kanjeng Nabi ing dalam langit keenam Musa ketemu Nabi sinten Musa. Alladzi rupane Nabi kalama ingkang ngendikani ku ing Nabi sapa Allah taala wa najalan kebisian sapa Musa ku ing Allah. Terus Musa langit ke-6 ya keren maksud apa? Maksud dhuwur ya. Wa fisafiati tertinggi wa fisafiati lan ing dalem langit ke-7 Ibrahim ketemu Nabi Ibrahim. Karena kanjeng Nabi niku zuriyae Nabi sinten Ibrahim. Makanya Ibrahim itu paling tinggi di langit keberapa? 7. Alladzi rupane kang jaa kang teka sapa lagi robbahu ing pengirane lagi bisa lamatul qalbi lawan selamat ati. Ya Ibrahim niku sifat khasin apa isja arabahu biqalbin salim. Nah iki diriwayat napa alladzi ja arabahu bi salamatil qalbi. Mendene makna ayat apa isja arabahu biqalbin salim. Nabi Ibrahim sowan pangeran lan karep apa atine selamat. Fokus di tawiyah lan apike batin. Tawiyah manane barang sing di lempit manane apa keapiane batin. Jadi Ibrahim orang yang cara berpikir sangat sehat, sangat suci, sangat gak dengki. Itu nabo salamatil qalbi wa husnit tawiyah. Wa hafidzalan joko sapa Allah ing Ibrahim min nari Namrud saking apine Namrud. Namrud misalnya jeneng Adam niku macane mesti gandeng-gandeng. Tapi sing masyhur nek di Jawa model apa Namrud napa. Tapi kita mriki ditulis napa Namrud mboten masalah. Wa afalan bikasna sapa Allah ing Ibrahim. Di antara sifat Nabi Ibrahim yang terkenal bunyi terbebas dari apinya sinten Namrud. Bon niku titik. Lan iki sing khati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumarufi'a mongko nuli den angkat sapa Rasulullah masih ditinggikan lagi setelah sampai Sidratul Muntaha masih ditinggikan lagi ila Sidratul Muntaha. Maring puncake Muntaha. Sekarang gimana nih boy Sidratul Muntaha tempat tertinggi. Jadi Muntaha mana nggon paling kapok, nggon yang tidak ada di atasnya lagi. Ini apa Sidratul Muntaha. Kanjeng Nabi sampai sana tentu Ibrahim tidak ikut, Jibril juga tidak ikut. Ila ansami atemeko ento pireng sapa Nabi sorry fal aqlami ing geret-gerete pena. Penane ku nulis, kerak nulis itu maksudnya nulis itu ada suaranya. Napa sorry fal aqlam. Bil umuri lan boro-boro perkara al-maghdiyati kang wis den putusno. Ketika mana Nabi sampai berso proses penulisan ajal, penulisan rezeki, penulisan apa saja yang terjadi di dunia ila yaumil qiyamah. Nabi masih ditinggikan lagi ila maqam mukahafati maring makom adep-adepan langsung. Alladzi kang koroba kang marakno ing Nabi sapa Allah fi maqamil mukahafah. Wa ajnahu lan marakno sapa Allah dari kata ajna yudni idnaan marakno sapa Allah ku ing kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi didekatkan lagi langsung berhadapan dengan Allah. Ya meskipun kita yakin bila kaifin walan bisorin. Wa amata lan ngilangno sapa Allah lagu maring Nabi. Allah ngilangno hujubal anwari ing pira-pira hijab kang rupa beberapa nur al-jalaliyati kang keagungan. Allah tentu punya hijab. Nah, hijabnya itu berupa nur-nur itu. Dan nur-nur itu dihilangkan supaya Nabi sakit mukafafah terhadap langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ara lan mirsana sapa Allah, wa ara lan mirsana sapa Allah semata ara yuri irayatan. Wa ara lan mirsana sapa Allah. Jadi wajahnya ikut af'ala napa ikut apa? Af'ala. Wa ara lan mirsana sapa Allah ing Kanjeng Nabi mirsakno bi ainai ra'sihi kelawan meripat atau suco lorone Kanjeng Nabi min hadratir rububiyati saking hadroh rububiyah ma ing apa wae ara kang mirsani sapa Kanjeng Nabi wa basatolan gelar sapa Allah lagu maring Nabi bisutal idlali ing gelaran-gelaran ngerti fil majali ing dalam pira-pira medan azatiyati kang musalsal
Mboten sadang angen pokoke kita yakin kanjeng Nabi ketemu Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah laisa kamitslihi syai'un, ora usah mbok bayangno napa, ora usah napa dibayangno. Jadi yakin tapi ora usah napa dibayangno. Mergo maka tara bigalika fawahu fi dzalik. Apa saja yang kamu bayangkan tentang Allah, hakikat Allah tidak demikian. Mergo Allah mukhalafatul hadisi. Dan misalnya bayangno Allah ning dhuwur. Ya, kalau makna dhuwur, maknanya Allah tidak tersentuh, Allah zat yang maha luhur, yang tidak hina, tidak bawah, maka itu baik. Karena Allah mesti maha luhur, paham ya? Jadi aku yang muni maha luhur dengan arti Allah di atas dan butuh tempat yang bernama atas, itu berarti kafir. Mereka anggap Allah butuh tempat. Paham ya? Jadi kita yakin Allah itu di atas. Dengan makna itu satu kalimat penghormatan. Paham ya? Disebut ta'ala, maha agung, maha luhur. Tapi bukan berarti Allah butuh tempat yang bernama atas. Karena kalau kamu katakan Allah butuh tempat, berarti Allah butuh makhluknya, yaitu tempat. Tempat bagaimanapun statusnya akan namanya makhluk. Padahal Allah itu diamuhu binafsihi. Allah itu berdiri dengan zatnya sendiri, tidak butuh tempat, baik itu atas maupun bawah. Jadi kalau kamu katakan atas dengan makna takzim, makna penghormatan, ini bukan apa-apa. Tapi ini apa? La tudrikul absar, wa huwa yudrikul absar. Sausé Allah ketemu Kanjeng Nabi atau sausé Kanjeng Nabi ketemu Allah wa farada lan merdono sapa Allah taala alaihi ngatasi Nabi wa ala ummati lan ngatasi umat Nabi Allah merdono khamsina ing 50 apane salatan salate. Saat itu diwajibkan 50 apa salat. Summan halla mongko nuli turun. Al-manhal manane turun secara deras. Manane Sayyid Muhammad ada kitab bin Al-Manhalul Latif, sesuatu yang turun secara deras iki apa manhal apa. Summan halla mongko nuli turun utawa deras. Apa sahatul fadli, apa mega keagungan, atau mega keanugrahan. Faruddat mongko den balekno apa khamsun ila khamsin maring 5 amaliyatin kang basa perilaku. Kemudian fadlnya Allah menjadikan sholat tidak jadi 50 tapi cukup 5. Itu bahasa Balaghah napa summan halla sahatul fadli faruddat ila khamsin amaliyah. Tapi walahalan itu tetap waktu khamsun asrul khamsina utawi tetap untuk ganjaran 50. Kama kaya dene perkara sak kang ngersano sapa Allah ing ma fil ajali ing dalam zaman azali wa qada lan wis mutusna sapa Allah ing iki lama. Jadi sebetulnya dari awal Allah yang menghendaki 50 dulu, tapi prakteknya jadi 5. Artinya enggak boleh kamu katakan Allah punya pertimbangan ulang, enggak boleh. Berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid, sesuatu yang baru. Jadi oleh keyakinan ini. Sakjane Allah dari awal itu ngotot tapi gawe 50. Bareng delok Kanjeng Nabi ra mung tolo terus ngevaluasi ulang didadekno 5. Lha iku ora oleh. Karena kalau seperti itu berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid. Allah menjadi tahu setelah banyak evaluasi. Lha itu tidak boleh. Allah tahu sebelum evaluasi dan tanpa butuh evaluasi. Jadi dari awal Allah cerita, aku tak muni 50 meskipun nanti jadinya 5. Itu gini apa? Kama sa'a fil azali wa qada. Jadi enggak boleh Allah evaluasi, Allah mikir ulang, ora usah. Dari awal Allah sudah tahu kalau kejadiannya demikian. Cuma ada mengkonuli gali sapa Kanjeng Nabi fi lailatihi ing dalam gemine itulah Isra. Jadi Nabi terbang langit setinggi itu malam itu juga bisa kembali ke Mekah. Mulane jadi berita sing fasad dakoh mongko benerno ing Kanjeng Nabi sapa As-Siddiq Abu Bakar Siddiq di Masrahu lan perjalanan Kanjeng Nabi wa kullu di akulin lan benerno saben-saben wong kang dene akal. Jadi domire niku fasad dakoh Siddiq wa sadaqahu kullu di akulin warawiyah. Jadi kulun iki atafe teng As-Siddiq berarti napa? Fasad dakoh Siddiq wa sadaqahu kullu di akulin warawiyah. Peristiwa itu dibenarkan oleh Abu Bakar Siddiq wa kullu di aklin lan dibenerno oleh saben-saben wong kang duweni akal warawiyaten lan pemikiran. Rawiyah pikiran penyegera wong Arab nak muni rawiyah. Wa kadzabat lan gorono ing Kanjeng Nabi sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Karena peristiwa itu dianggap aneh, masa satu malam terbang sampai langit saat itu, malam itu juga pulang. Maka banyak orang Quraisy yang kadzabatuhu Quraisyun, banyak yang tidak percaya, tapi Abu Bakar Siddiq dan semua yang punya akal sehat semuanya percaya. Disebut apa? Qad siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'alahu. Wartad dalan dadi murtad sapa man wong
Abdullah kang nyesatna hu iman sapa setan wa aqwa lan sing nyesatna sapa setan hu iman. Pun kula terus naik terus walhasil peristiwa Mi'raj niku akhirnya digabung sing jenengan nglakoni saiki. Dadi sampeyan nak maca tahiyat itu cerminan niku riwayat-riwayat guru-guru kita mulai Syekh Mahfud sampai Kanjeng Nabi niku pas Rasulullah sowan Allah ning maqamil mukahafah niku maqamil mukahafah niku Kanjeng Nabi matur teng Allah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah at-tahiyatu tawi sekabehane penghormatan al-mubarakatu kang berkah kabeh at-thayyibatu kang suci kabeh at-tahiyatul mubarakatus sholawatu as-sholawatu kang agung kabeh mergo sholawat itu maknanya ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim. Semua kehormatan, semua kesucian, semua apa saja yang baik iku lillahi namun kagungane Allah. Terus dijawab sampai Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus sing sampean waca pas tasyahud niku dialeke Allah kalian Kanjeng Sausé Allah dipuji-puji Kanjeng Nabi terus Allah gendenan matur Kanjeng Nabi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utai keselamatan wa alayka dengan sira ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemudian Nabi itu merasa sangat tidak egois, merasa sangat kalau beliau sudah beruntung. Sudah sangat beruntung karena didhawuhi Allah assalamu alayka Muhammad kamu pasti selamat. Kamu pasti dapat keselamatan ayuhan Nabi. Terus Nabi eling umatnya. Sehingga Nabi minta sama Allah supaya keselamatan itu tidak khusus beliau, tapi sumrambah atau ke umatnya yang lain, sing gelem Islam, sing gelem saleh. Akhirnya Nabi usul assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, betul salam memang untuk kita, tapi tidak hanya saya sebagai pribadi, tapi wa ala ibadillahi sholihin dan semua hamba-hamba Allah sing saleh. Terus qadiyah utai kalame Nabi assalamu alaihi bukti bahwa kita punya Nabi yang sangat-sangat tidak egois. Dijamin Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, tapi Nabi minta tuh assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Pun sausi niku terus Nabi matur bareng-bareng para malaikat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus salat karena salat itu hasil dari mi'raj. Saya ulang lagi, salat itu hasil dari apa? Mi'raj, maka kalimat-kalimat itu ditetapkan oleh ulama sebagai kaifiahnya tasyahud, sebagai kaifiahnya tasyahud. Jadi kira-kira ya gaya duduk Nabi pas sungkeman be Allah ya kayak gaya duduk kita ketika tasyahud. Duduk sungkeman ya, maknanya apa? Pas seperti Nabi pas mukafafah ya pangeran matur apa at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Terus dijawab Allah napa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kan hanya untuk Nabi. Nabi tentu sudah sangat terima kasih tapi merasa ada yang kurang. Karena di situ tidak dibicarakan jaminan umat-umatnya yang lain dapat salam. Makanya Nabi terus mengusulkan apa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Jadi kira-kira Nabi terjemah ya Allah, salam itu saya terima untuk kita, tapi saya juga mohon semohon-mohonnya, minta seminta-mintanya bahwa siapapun dari umatku yang soleh ya dapat dari salam itu. Nah, jeneng soleh rasa kajian dungo, nabi soleh itu didungakno wong sak dunya. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Tapi kan apa fasad entek oleh mundungo ya ora mlebu wa ala ibadillahi sholihin. Manut-manut wong soleh nak dungo ya biasa. Kok usah ribet nangis geger. Kowe soleh tok wis dungo sak kadare ku cukup mergo wis assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Kowe kepen definisi soleh. Berat tahu kodok ya soleh. Angel tuh pada apa? Berat tahu kodok. Berarti sing tahu kodok. Yo orang-orang meninggal pokoknya mau. Mulane wong ngaji benda. Jadi sholat itu hasil mi'raj. Sholat itu hasil mi'raj. Mulane kalimat-kalimat yang terjadi ini mi'raj itu diabadikan ulama. Tentu ulama itu di silsilah ila Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam. Sediaknya kita at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Dijawab Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi mengusulkan, dan usulnya Nabi pasti diterima karena beliau kekasih Allah, diterima. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ayat yang kedua dari semua orang nafsu. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم عرض نفسه على القبائل بأنه رسول الله في الأيام الموسمية فآمن به 6 من الأنصار اختصهم الله برضاه وحج منهم في القابل 12 رجلا وبايعوه بيعة حقية ثم انصرفوا فظهر الإسلام بالمدينة فكانت معكنه ومأواه وقدم عليه في العام الثاني 70 أو 3 أو 5 وامرأتان من القبائل الأوسية والخزرجية فبايعوه وأمر عليهم 12 نجيبا جهادا سراه فهاجر إليهم من مكة ذو الملة الإسلامية وفارقوا الأوطان رغبة فيما أعد لمن هجر الكفر وناباه وخافت قريش أن يلحق صلى الله عليه وسلم بأصحابه على الفورية فأتمروا بقتله فقبض الله تعالى من كيدهم ونجاه وأذن له صلى الله عليه وسلم في الهجرة فركبه المشركون ليوردوه بزعمهم هياب المنية فخرج عليهم ونثر على رؤوسهم التراب وهساه وأما غار ثور وفاز الصديق فيه بالمعية وقام في 3 تهم الهمائم والأناكب هما ثم خرج منه ليلة الاثنين وهو صلى الله عليه وسلم على خير مطية وتعرض له سراقة فابتهل فيه إلى الله ودعاه فتاحت قوائم يعبو به في الأرض السلبة القوية وسأله الأمان فمنحه إياه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه Summa arodo mongko nuli kekuna maknane mentokno tawa-tawa lho kira wong cara menawarkan diri ya. Nek kekuna maknane apa? Mentokno maknane menawarkan diri. Summa arodo mongko nuli nawarno sapa rani nafsahu, memaklumatkan diri, menawarkan diri nafsu ing awak dhewe Nabi alal qabaili ing atase pira-pira daerah. Oleh memaklumatkan diri di annahu lan satune kanjeng Nabi Rasulullah iku utusane Allah. Jadi di antara syaratnya Nabi itu harus berani memaklumatkan kalau beliau adalah seorang Nabi supaya fungsinya jelas. Fil ayami dalam biro-biro dino al-musimiyati kang bangsa musim haji. Terus haji ini ibadah sing jahiliyatan wa islaman. Jadi sederengnya dengan Nabi, sederengnya Islam itu semua orang sudah nopo haji. Makanya momentum tetap dakwah dalam musim nopo haji. Termasuk saat itu orang Yatsrib, orang Taif, beberapa orang dari mana-mana datang ke Mekah. Nah, Nabi terus menawarkan diri, saya ini Rasulullah, saya ini Nabi Allah. Sa'amana moko iman jika Nabi sobat citatun mongnem minal ansori sange wong ansor. Ikhtas kang tertentokna hum ing kitab sapa Allah taala biridho lan ridane Allah. Kemudian ketika Nabi menawarkan diri di musim pertama ada 6 orang ansor sing iman. Boniku berarti periode pertama hanya orang 6 ansor orang 6 ansor. Wahad jalan haji minhum sangking wa ansor fil qabil ing dalam tahun berikutnya sapa isna asyara. Sapa wong 12 apane rajulan wong lanang. Wa baya'u lan bi'at sapa isna asyara rajulan ing kanjeng Nabi bi'atan lan bi'at haqqiyatan kang nyoto. Berarti tahun kedua ada 12 orang ansor yang siap berkomitmen bela Nabi mati-matian iki napa wa baya'u bi'atan haqqiyah. Teman sorofu mongkor muli podo mulai sopo isna asyara rajulan mulai ke Yatsrib maksudnya ke Madinah fadhahara mongko perkara Islam bil Madinah ing dalam Madinah fakanat mongko ana po Madinah iku makwilahu iku somben dadi nggon panggonane Nabi wa makwahu lan nggon netepe Kanjeng Nabi. Jadi makanya Nabi
pertama datang ke Medina disambut Tola al-Badru Alena karena 12 orang Ansor ini mati-matian menyebarkan Islam di Medina. Jadi mereka orang-orang yang luar biasa. Masyhur kan? Nabi badai ikut langsung ke Medina. Jadi kata orang-orang Medina gimana? Jangan tahun ini ya Rasulullah, kita siapkan semuanya sampai wong Medina banyak sing Islam. Baru jenengan kita panggil ke sana. Jadi akhirnya Nabi merang Medina terus berjuang posisi dari nol, tapi sudah banyak sing Islam. Wa qatima lan rawuh alaihi ing atase Nabi fil amisali sehingga tahun ketiga. Maksudnya alaihi atase Nabi maksudnya datang ke Mekah dalam musim haji di tahun ketiga dari peristiwa ini, maksudnya ketiga dari peristiwa ini. Sapa sab'una wong 70. Kemudian di tahun ketiga dari peristiwa ini ada 70 orang. Awa salah satu untuk ditambah telu, berarti di 73. Awa satu untuk 75. Wa mro'atani lan wong wedok loro minal qabaili sang biro-biro daerah al-Ausiyah di kampung Saud wal Khosriyah lan bangsa Khosriyah. Jadi pintere saya berjanji. Jadi memang khilafnya ulama antara 73, 75. Yang jelas diantaranya adalah 2 perempuan. Semuanya itu dari kabilah Aus dan Khazraj. Fabaya umangka bi'at sapa kanjeng, fabaya umangka padha bi'at sapa ngakeh ing kanjeng Nabi. Mereka berkomitmen mati-matian bela kanjeng Nabi. Akhirnya wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi. Tadi kan orangnya 70, gawe 70. Wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi alih ing atas wong 70 isna asyara ing wong 12. Nakiban halih jadi pemimpin. Nakiban apane pemimpinnya? Jahadihatan itu kalimat. Jahadihatan sebagai pemimpin pengatur, suratan tur para pemimpin. Ini maknanya sama semua. Nakib dia pemimpin, jahadihah dia pemimpin, surat dia pemimpin. Itu artinya Nabi ini kasus Nabi Musa wa fa'atna minhum musnai asyara nakibah. Jadi Nabi seringnya kalau bikin kelompok itu 12, gitu. 12. Misalnya orang 1000 ya dipimpin 12 orang, orang 70 sih. Karena tadi ya mungkin tabarruk sampai 11 bulan kan coba 12. Makanya Nabi seringnya gitu kalau ngangkat pemimpin 12. Terus zaman Nabi Musa wa ba'atsna minhum musnai asyara nabiyya. Nabi juga sama dari 70 orang itu yang dianggap pemimpin bintang isnai asyara 12. Fahajara muka jadi hijrah ilahi maring penduduk Medina min makata saya Mekah opo zulmillati sopong kang dini agama al-Islamiyah ikang bangsa Islam. Ketika Medina sudah makan banyak sahabat yang akhirnya hijrah ke Medina. Nah, wafar bulan podo misai sopong ngake al-autona ing daerah asal waton rokbatan krana seneng sima ing dalam perkara ida kang den sediana apa maliman maring wong. Hajaro kang ninggal sapa man al-kufra ing kekafiran wa nawah lan ngeduwi sapa wong ing kekafiran. Zaman iku Mekah kan Darul Kufri, nggih eling-eling. Zaman iku Mekah berstatus Darul Kufri. Maka orang Muhajirin, kita ulang lagi ya. Mekah statusnya Darul Kufri apa? Maka orang-orang Muhajirin itu pindah ke Medina. Berarti statusnya apa? Orang yang meninggalkan Darul Kufri. Paham ya? Berarti statusnya Muhajirin apa? Man hajaro Darul Kufri apa? Man hajaro Darul Kufri. Kemana nih hajaro itu ngeneng atau ninggal? Paham ya? Artinya gini, sekarang nggak bisa kamu katakan seperti itu. Sekarang kan Mekah kota Islam. Justru meninggalkan Mekah adalah hajarul Islam. Paham ya? Zaman itu Mekah itu Darul Kufri. Eling-eling apa? Maka orang muhajirin, orang mukmin, orang sahabat yang hijrah ke Medina disebut apa? Hajaro darul kufri. Mana yang disebut liman hajarul kufra wa nawa. Paham ya? Wa khofat lan kuatir sapa Quraisy nang Quraisy ayal haq yang to nyusul sapa Nabi di ashabi lan pira-pira sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal fawriyati ing atase langsung. Barang sahabat do hijrah, orang-orang Quraisy kuatir nak kanjeng Nabi nyusul. Akhirnya dia fakta maru mongko padha sepakat sapa wong Quraisy dikoplihi lan mateni Nabi. Fa hafiza mongko jaga ing kanjeng Nabi sapa Allah taala mingkejin saking rekodene wong Quraisy. Wana lan nyelamet sapa Allah ing kanjeng Nabi masyhur. Jadi akhirnya karena orang-orang sudah hijrah, patutnya Nabi punya kekuatan di luar, punya kekuatan di luar. Nah, ono Muhammad pateni wae, tapi akhirnya diselametno Allah Subhanahu wa taala. Prosesnya ngaten wa udina lan den izini sapa lahu maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hijrah ing dalam hijrah. Para kita mongko minjen
Minjen neliti lho, minjen maknane neliti terus ing Kanjeng Nabi sapa al musyriku pira-pira musyrik yuridu supaya iso numekakno sapa musyriku ing Kanjeng Nabi bisa lihim kelaman penyangkaane musyrikin nekakno khiyadul maniati ing telaga kematian. Jadi Nabi diawasi terus yang setiap saat mereka mau membunuh. Paham ya? Yang mereka setiap saat mau membunuh. Maksudnya ngawasi terus dengan niat membunuh. Fakoro sama komiyas sapa Kanjeng Nabi alih mengatasi al-musyrikin. Wa nasara lan nyebar sapa Nabi ala ruusi mengatasi sira-sira al-musyrikin nyebar atroba ing lemah wa hatta lan nyawurna sapa Nabi hu ing turu. Masyhur ya. Jadi singkat cerita Nabi ku sare ing dalem ketika orang musyrik ngepung semua daleme Nabi, ngepung semua daleme Nabi, Nabi wahyu ing Jibril dan maca teng awal surat Yasin niku terus kemuliaan Kanjeng Nabi dinggo Sayyidina Ali terus Nabi metu terus apa hatta turab ala ru'u fi syahadil wujuh terus waja'alna apa min baini aydin sattau wa min khalfihim sattan fa akhirnahum fahum akhirnya Nabi lewat bisa melalui mereka semua karena mereka turu. Jadi semua itu sing mandi mergo Nabi sing ndonga mbok praktana kowe ora mandi ora usah diijazah. Diijazah gak ngefek apa? Tetep mandi yo. Akhirnya Kanjeng Nabi moro gusur mbek Abu Bakar. Wong kafir turu kabeh, barang esuk tangi ternyata sing dalem Sayyidina Ali. Nah mereka yang profesional, lha apa mateni Ali wong tujuane Kanjeng akhirnya mengejar napa? Mengejar terus gawe sayembara siapa yang bisa mengejar Muhammad dan membunuh dikasih 100 unta. Terus orang yang semangat ngejar itu jenis Suraqah, napa? Suraqah. Lan terus wa amma lan nejo sapa Nabi wa taurin ing gusur. Ya amma maknane nejo wa amma lan menuju sapa Nabi wa taurin ing guwa. So, la wa fazalan bejo sapa As-Siddiq Abu Bakar Siddiq fihi ing dalam iki bil ma'iyah fihi ing dalam gusur bil ma'iyah iklan menyertai Kanjeng Nabi. Jadi Nabi menuju gusur dan bejo banget Abu Bakar karena ditakdir yang menyertai Kanjeng Nabi. Wa aqama lan jumeneng sapa Kanjeng Nabi lan Abu Bakar fi ing dalam gusur salasan ing 3 dina. Tahmi kang jaga palhama imu pira-pira manuk dara wal anaki bulan pira-pira napa niku lho angkabut lho. Laba-laba jaga khimahu ing penjagaane Nabi. Di pangeran niku kaya ngono nak ngenyek wong kafir. Mereka pasukan sing gagah berani. Ora dilawan nganggo Jibril Mikail. Engko nak dilawan Jibril Mikail iku keduren lho. Cara Jibril isin maksudnya wah aku malaikat kelas top dimusono wong kafir. Jadi cukup di cara Jawane iku diakali mbek terima manuk dara mbek napa? Angkabut. Jadi mereka ini ngono, ya kok ngono. Nyongkone sing iso ngalahno Amerika iku kan apa senjata nuklir yang di atas milik mereka. Beliau di corona, jadi dunia ora mesti ya. Kayak kowe lho gua gas duwe wae, jebule wedi tikus ngono. Kan sini wong apa? Apa? Jebule ora kecoak melayu. Ngono coak ya guyu brewo kok melayu. Kayak mereka, kan sini wong apa? Aku mulane dari berita Dzandul Hamama wa Dzandul Angkabut ta'ala khairi bariyati lam tamtus wa lam takhumi. Kegawe berita dia wiqayatu wa akhnat an mudha'afatin anil junusi. Allah iku nek gawe penjagaan iku ora butuh pasukan. Minat duru'i wa an alin minal utumi. Jadi mau ngono tok. Sesederhana itu kalau wong menghendaki. Jadi kan guane Mekah kan mulutnya kan ndak luas. Wong Nabi niku delok sikile wong kafir ku ketok. Abu Bakar kira. Wong kafir ngadeg-ngadegan didelok kon jero ketok. Gua teng mriku ora kaya gua akbar bukan boten. Dadi wong mlebu niku sawake ora genep. Berarti ada gua teng Indonesia nanti wong mlebu setengah kilo 100 meter boten. Buyut kula jenenge Badur Rahman, ape Basidik. Sing makofno masjid mriki dari Masjid Ar-Rahman buyut kula Badur Rahman niku. Niku haji kalian Mbah Jilah garwane. Niku nak awan niku ngiyup ning gua. Niku sirahe dadane mlebu sikile temen njogo. Dadi kepengin tok adem-ademan niku nak awan ngiyup niku setengah badan masuk, kakinya itu di luar. Saking rupeke gua teng Mekah. Lah gua sur ki ngoten niku, sampeyan delok teng gambar-gambar gua sur ketok dirune. Lha iku bayangno mau nyepit tok ngono ae. Dadi asline pasti ora gua mau iso nyepit ngono tok jero watu. Mulane Dewi Abu Bakar lau absoru
rijlaihim. Andai kan mereka delok sikile iku laro auna mesti delok kita. Jadi ngomong belum delok sithik ngono mesti ketok. Ora kok gue Indonesia bener-bener masuk apa? Ke dalam. Akhirnya mereka mampu ana wong, iki mesti ana wong. Satu sing bebal, ana wong sarange lapo-lapo bolong iki awet to. Ora ana jenenge manuk dara kok nyusuh ning lintasane manusa. Lego zandul hamamata wa zandul angkatu ta'ala khairil jariyati lam tansud. Umpama tenan ana Muhammad mlebu mesti sarang laba-laba suwek. Iku lam tansud. Ya. Ane iku termasuk pintere sing aran surga wa dawa wiko ya tuwa di akhnat an mudha'afate minat turu wa an alen minat utumi. Nah pangeran jogo nabine iku gak butuh pasukan berkuda, ora butuh pasukan berrompi, mung cukup ngakali yang ngono. Manuk dara mbek angkat. Paham ya, terus niku termasuk mukjizat napa? Kayak matine Namrud. Sampeyan roh matine Namrud. Namrud sing aku pangeran matine itu dileboni nyamuk, dicek nyamuk sing sayape mung sitok. Dadi nyamuk sing klek. Dileboni kupinge nganti mlebu teke. Mergo Allah izin matane Namrud misalnya nganggo meteor, kemuliaan loh. Jadi kalau nyamuk sing sengkleh loh. Paham ya, nyamuk. Paham kaya kowe lho, wong kuwatah sing mau golek dhuwit ceblok 5.000 sini wong. Gagal ngono, menamuni tawakal dhuwit 5.000 lak gedeng digolek yen ketu. Ora sini wong. Lah sekarang ngono kira-kira iku Allah nang ben melehno ngono. Ya, jadi misalnya nambah kalau dipateni dinosaurus kan tidak gaya. Wajar aku kalah ambek dinosaurus wong kewan gudi. Ambek gajah ya wajar aku kalah wong gajah gede. Ambek Allah digolekno ambek mati ambek nyamuk sengkleh bisa. Mau tidak perlu nyamuk sing wis pilek no. Bang wis golekno sing paling ino, paling ino. Ben kuweleh. Apa? Wong ngaku pangeran kok kalah ambek nyamuk apa sengkleh. Menawa nyamuk yo goblok bisa. Kok nyamuk pinter rada terhormat lho. Iku pangeran iki apa wikoya tuwa di akhnat an mudha'afatin minat turu'i wa an alin minal. Hasil Suraka itu sanggup ngejar Nabi, ya. Cuma para jamu kono linya sapa Nabi lan Abu Bakar minggu saking gua Sur Lailatul Isnan ing dalem malam dina Senin. Wa sallallahu alaihi wasallam ku ala khairi matiyatin ing atase api-api kendaraan. Maksudnya karena ditemani Abu Bakar. Wa ta'arada lan apa jenenge cara saiki menghadang napa? Menghadang wa ta'arada lan menghadang lagu mari Nabi sapa Suraka tu Suraka. Fa betah dalam konjaluk sapa kanjeng Nabi ing dalam masalah Suraka ilallah wa ta'ala dengan sapa Nabi ing Suraka. Suraka itu bisa mengejar Nabi bawa pedang peralatan lengkap terus Nabi donga supaya diselamatkan. Iki jenenge fa betah halafi ilallah wa ta'ala. Bareng Nabi berdonga fataqat mongko dadi tenggelam utawa ambles apa kawa imu yakbubihi apa pira-pira sikile jarane Suraka. Jadi bareng Nabi donga niku jarane Suraka iku ambles fil ardi ing dalam bumi asul bati kang atos alqawiyati kang kuat. Karena ambles ning gone musim rendeng kan ora krana mukjizat, pancen adu yang kritokan apa? Maksudnya wong ning bumi atos kok ambles. Lan aku dikejar musuh ambles kan pancen ning kritokan, paham? Iku akeh tunggal ya napa? Disuruh ketok keramate atau mukjizat iki garan iku ambles fil ardi asul bati alqawiyah di bumi yang sangat keras. Masyhur. Wa ta'ala lah dari Suraka akhirnya sampai itu terjadi 3 kali. Terus Suraka minta ya Rasulullah beri saya keamanan, tidak usah mati ketelan bumi, tidak usah mati ketelan bumi, tapi saya menjamin akan mengawal kamu. Akhirnya wa ta'ala njaluk sapa Suraka ku ing Nabi al amanah ing akad aman. Jadi jawab ya kanjeng Nabi, sudah Suraka, dari Suraka aku ora kepengin mati mat. Ya tentu tidak jangkar aku gak pengen mati. Tapi aku di komitmen nak mbok sepuro, aku jaga kuwi. Kanjeng Nabi ya nuruti wae. Di antara nuruti akhirnya Suraka sing wis ketemu Nabi bareng ana pasukan wong kafir berikutnya nyusul dari Suraka ketemu Muhammad 3. Padahal dekne cara saiki iku mengalihkan pasukan kafir yang berikutnya mau ngejar Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi yo ngamalno Suraka, tapi Suraka yang di komitmen ngamalno Kanjeng Nabi. Jenenge bahasa Allah lan jaluk sapa Suraka ing Nabi al amanah ing akad aman famana kamu kemarin sapa Nabi ing Suraka iya yo ing akad aman. Kula waca niku 3 akhir ya insyaallah besok khatam. Terus besok nak khatam terus kula ganti dibak napa? Kula ganti dibak. Kula balik matur ya.
Pokoknya kitab Madaih, guru-guru kita utamanya Mbah Mun paling seneng berjanji min haitsul ilmu napa? Min haitsul ilmu dari segi sepuh barokah ini tiga napa? Kemudian iku ditiru min haitsul isku dadi ana brontone Kanjeng Nabi sintut dua sehingga sesuai bofiro kadaris diwaca napa bofiro kadari mbok khatam mbok ora mbok paham mbok ora penting napa? Ora penting, penting ngaji napa? Maksa paham malah gelo napa? Apa buka banget dan supaya urip menurut urip bener. Pokoknya apa? Paling tak paham. Besok aku coba berjanji. Mesti kan Pak Anumayan. Isine opo ngelem kanjeng Nabi. Wes bener. Lah yo piye? Lah ora piye. Oh ribet loh. Dan apa dituntut paham sing takok. Lah pokoke paham untuk wong paham. Padha ora paham yo tuntut-tuntutan dia. Saya berjanji memang luar biasa karena apa? Memang beliau sangat mengagumi ilmu. Mulane beliau itu detail ya. Nabi untuk wahyu umur piro ya ini detail. 40 tahun kurang atau 40 tahun dua. Mergo dia pertama wahyu bulan Ramadan, apa? Sementara Nabi lahir iku Rabiul Awal. Berarti nak turune Ramadan kemungkinane 40 tahun kurang 8 bulan. Mergo poso, Awal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, karena wahyu itu disepakati ulama Ramadan atau 40 tahun lebih 7 bulan karena malah luar ya. Karena nak dihitung Nabi lahir Mulut berarti Mulut bakso Mulut Jumadil Awal lahir Rejab Ruwah Poso ya sama kan berarti 40 tahun lebih 7 bulan ya belalah pas tengah-tengah ya kan kalau balik ini malah ya wahyu itu kan bulan Ramadan Nabi lahir Mulut. Nah, berarti kemungkinannya Nabi untuk wahyu bulan Ramadan 40 tahun kurang 7 bulan. Napa? Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti Mulut ini kan pas 40. Berarti ketika Ramadan 40 urung genep. Iku wis entuk wahyu. Atau Ramadan setelah genep 40 berarti apa? Jumadil Awal, apa jenis Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Jadi foto-foto 7 bulan. Paham itu? Ya itu detail ya. Termasuk detail Imam apa? Terjemah. Mendekati 40 atau 40 lebih. Nah, coba Rasulullah SAW buat amanan ini. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ومر صلى الله عليه وسلم بكتيب على معبد الخزاعية وأراد ابتياع لحم أو لبن منها فلم يكن حباؤها لشيء من ذلك قد حواه ونظر إلى شاة في البيت قد خلف الجهد عن الراعية واستاذنها في حلبها فأذنت وقالت لو كان بها حلب لأصبنا فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه ووليه فدرت فحلب وسق كل من القوم وأرواه ثم حلب وملأ الإناء وغدره لديها آية جلية وجاء أبو معبد ورأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصى وقال أن لك هذا ولا حلوب بالبيت تبض بقدرة اللبنية فقالت مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جسمانه ومعناه فقال هذا صاحب قريش واقسم بكل آلية بأنه لو رآه لآمن به واتبعه ودانا وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين ثاني عشر شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية وتلقاه الأنصار ونزل بقباء وأسس مسجدها على تقواه أسر اللهم قبره الكريم بأرض سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك. Bismillahirrahmanirrahim. Wa marraran liwatan sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Kudaidin ana ing kampung Kudaid. Nggih kados sing kula terangno wingi wong Arab riyen, nggih wong Arab napa riyen niku nak lunga iku cukup nggawa unta sing
nyusui sing apa susune kata mbek sangu wedhus. Dadi mulane nek ontane niku sehat otomatis ora perlu perlengkapan betul napa air minum mergo engko angger lesu utawa angger ngelak wong-wong niku do ngombe napa susune unta. Begitu juga tentang kambing. Mulane masyhur ketika Nabi nyedelik teng Budi Sur niku putrane Abu Bakar nggih jenenge Asma binti Abi Bakar mbek Abdullah bin Abi Bakar kuwi bebo angon napa unta. Lah bebo angon unta iki mergo minangka Nabi iku butuh asupan sing rupa susu napa unta. Paham nggih? Makanya Nabi ketika ning perjalanan butuh satu keramat, yaitu beliau liwat ketemu Umi Makbad. Umi Makbad itu wong sing kangelan uripe, mergo wedhuse niku susune mboten medal. Wes susune ra metu Nabi liwat Abu Bakar kepengin dituku. Cara Jawa pokoke nduk aku pengen tuku susune wedhus iki. Terus jare wong iku susu ini sudah lama tidak perlu tua. Terus ditinggali Nabi, didongani terus gancar, napa? Gancar. Itu sangat berarti bagi wong Arab sing uripe ning padang pasir. Jadi ojo bayangno ning kene, kok minum sumur ya ribet. Wong Jawa kok bayangno wong Arab, ora iso wong bayang Arab. Ya ora ngono carane mikir gak ngono. Angel temen kandanan iki. Ya nang saiki yo malah enak nggo mobil sak ngombene suwangu ning jualan ana warung mangan gledeken bariku rokokan, bariku jamak salat, bariku bengak-bengok. Lah saiki ora ana urip ngene iki ora ana no. Tapi dulu itu sangat berarti lunga itu syaratnya nggo unta sing susune nembe kata wedhus iki ngoten. Nek nek perjalanan tukune ya tuku wong sing lagi nggo wedhus sing susune kata. Nek susune gak mutu iku masalah besar karena itu kehidupan ya susu bagi orang Arab itu apa? Kehidupan. Paham ya? Nah, ning desa-desa kan cukup mobil beli ngono wae. Wa maralan liwatan sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaibin ana ing kampung Kudet ala Umi Makbad ing atase liwat ning Umi Makbad al-Khuzaiyati kampung saka bila Khuzaiyah wa arada ngertakno sapa Nabi iki alahmen ing tuku daging awalane ing tuku susu minha sange Umi Makbad. Falam yakun mongko ora ana apa hibah uga simpenane Umi Makbad disein maring perkara minggali kak mengkono laham lan makan. Kot hawa kang teman-teman nanggung sapa apa iki lasek apa ing sayin minalaban. Jadi walhasil otot hawa kang nyimpen apa hibauha ing sayan minalaban. Jadi kamane mbah kula tumbas susu gara-gara Umi Makbad aku ora duwe simpenan blas wedhusku dhewe ora tau napa metu napa susune. Sana jara mengko ningali sapa Nabi ilasatin maring wedhus fil baiti ing dalem omah. Kot kholafa kang teman-teman ngrepotno ha insat apa aljudu kerepotan aniro iyati saking pangunan. Delok wedhus kuru-kuru potongane ra tau mangan, susune ya kempes, artine ra iso diperah, ora iso napa diperah. Fasta agana mongko ngizini sapa fasta agana mongko njaluk izin sapa kanjeng Nabi. Fasta agana mongko njaluk izin sapa Nabi ha ing Ummah Makbad fi khalbiya ing dalam ngepoh sat. Fa'azinat mongko ngizini sapa mar'ah, tapi niate menyek. Jadi terjadi kanjeng Nabi karuan susune kempes wedhuse kuru. Jadi wis wedhuse kuru susune kempes. Terus susune kempes wedhuse kuru. Lah kan logikane kan ngono nak wedhuse kurang mangan otomatis susune kempes. Terus jare Nabi, gak apa-apa Mbah kula tak singel apa ngepoh susune. Wis apa-apa ya. Ora apa-apa tapi ambek ngamuk. Wa kala kan ngucap sama Makbad laukana dia kalbun asabna. Nek katono ora tak ilmu. Ya pertama lu izine tapi niat ini. Wakola dan ngucap sama Makbad, no ya cerewet, no itu tua, cerewet. Ya normal, itu normal, loh. Ya mangkal lah, misalnya bakul susu, waktu saya kuru, karena rano susu ini soal tamu, bon aku lo tak sengkepoh. Kalau aku lah mesti ngamuk kan. Aku mesti ngamuk. Lani laukan alamun ono itu biar insat apa kalbun susu lah atop nam, mesti ngekei kita ing halap. Nek katono tak gawe ile, fucek. Akhire yo mau. Ngizini tapi niat kenyang, no? Ngizini tapi niat kenyang. Betul dulu. Ya tentu orang anak Nabi orang yang luar biasa. Akhirnya famat paham kau ngucap sopan Nabi Abdur'a ing poan. Abdur'a itu wadah susune nih, apa minha sanisat. Wadah alam dungo sopan Nabi Allah ing Allah maulahu ya bendarane Nabi wa waliyahu lan kekasih ya kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enak ae para pangeran. Jadi susu wau dicekal kemudian Nabi dumaning Allah Taala fadar mongko langsung apa jembar atau deres apa laban fahalaba mongko
ngepoh sapa nabi wasakolan nyirami sapa nabi to ngombeni kulan minal qomi warwa. Dadi wong Abu Bakar wong sing ning tangga-tangga sing delok wis ngombe kuwi. Susu wedhus sakmono. Mahala bang kono li ngepoh nabi wa mal ala ngebek sapa nabi alina ing wadah wa qadara lan ninggal sapa nabi ing iki late ana ing sandinge umi mabat ayatane ayat jaliatan kang pertelo. Dadi susu wedhus utawa susu unta wis kempes kuru pamit dipoh nabi tak tangga-tanggane iso ngombe kabeh. Bariku nabi cara bekal wajahe napa cara saiki ya kliken nabi riyane boten kliken wae wajah dipeki nek nabi meneruskan perjalanan. Tapi nabi otomatis bahwa darohu latira ayatan jaliyah tentu itu jadi peristiwa yang jadi ayat yang luar biasa. Wedhus kuru kok ngatur susu sing kena diombe sak masyarakat kono. Baca amang kota sapa Abu Ma'bad itu bojone Umi Ma'bad. Waro ala ningali sapa Ma'bad alafane susu. Pada to mengko dadi kopi lawan apa ala kebuka wa ila aqsa maring puncak-puncak ikawa. Jadi mulai susu wadah ning wadah-wadah itu untuk susu kondi ini. Mau nak cara kayak jauh, tuku neng Domaret. Ora ana dol-dol iki maksud itu. Paham ya? Kuwaget susu wadah apa wadah. Bentuk kondi. Makalan dawuh sapa Abu Ma'bad anna laki hada iki kondi. Terus wala kalu barang ora ana unta sing apa metu susune mujud bil dalam umat tapi itu kang metu apa halut dikotrotin kelawan sak tetes labaniatin yang khusus susu. Wong wedhus semontamu wingi aku pengen apa? Ngombe susu wae tak peres tak tetes ora metu kok iki pirang. Faqalat mongko jawab sapa umum maksud marrobina rajulun mubarakun maro liwatan bina ing kita sapa rajulun wong lanang mubarakun ngamberkahi. Kada wa kada kok mengkene jismanu fisike rajul. Wong nggo wanteng resik sopan. Wa maknahu prilakune yo apik sopan. Ora kok njaluk tok karepe yo tuku. Ora gratisan lan istaamu. Wong yang ganteng, dan syarat nabi kudu ganteng. Lane wong elek iki ora satu ambiya. Oh syarat nabi fisik ku ganteng. Terus pinter, jadi nak elek syaratnya orang warasul ambiya kudu pinter. Dan orang ganteng ra pinter ya 11 apa? 11. Tapi yo urip ngono. Akhirnya cerita, mau ana wong ganteng liwat, wis tak kandhani susu nentek ra ngandel, pamit nepoh, tak izini. Jebule iso tenan gamane. Dadi asline pertama yo niate kenyek. Mun ora percaya, mun jenengan jebule tenang. Akhirnya disifati apa marrobina rojulun mubarakun kada wa kada jismanuhu wa fisiknya seperti ini, perilaku etikanya seperti ini. Jadi makna itu lebih ke perilaku apa etika. Nah jisman itu fisik. Wong yang ganteng perilakunya juga ganteng. Terus fakola mau mengucap sapa Abu Ma'bad hadza sahibu Quraisy. Oh, iku wong Quraisy sing saiki dadi rame gunjingan ning Quraisy iku wong sing maklumatkan diri sebagai nabi. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben komitmen. Di annahu lan sak temen Ma'bad laura ulama ningali sapa Abu Ma'bad ini wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben tenanan alia manan tenanan. Mulane diarani sumpah ilah, sesuatu sing tenanan sing serius. Di annahu lan sak temne Abu Ma'bad laura la amanat di. Wah iku nak wong gantenge ngono wis ora liya, iku mesti wong sing saiki dadi gunjingan ning Quraisy. Yaiku wong sing ngaku nabi atau maklumatkan diri sebagai nabi. Demi Allah, nak aku ketemu dia mesti iman. Ini apa? Laura'ahu la amanatihi wattaba'ahu wadana. La amanatihi iman sapa apa lan nabi wattaba'ana sapa Abu Ma'bad nabi wadana lan mati sapa Abu Ma'bad nabi. Kemudian setelah roh mukjizat nabi, beliau berkomitmen nak aku ketemu pasti iman. Mun walhasil di antara sejarah nabi napa teng perjalanan itu sangu ngangge susu sing saking Ummi Ma'bad. Dan kabilah Khuzaiyah akhirnya beriman ke Kanjeng Nabi. Mulane nanti suatu saat ada cerita ketika kabilah Khuzaiyah itu bela-belani Nabi mati-matian mergo roh tipake kramate atau mujizatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti ketika Sulhul Hudaybiyah Nabi kan dilawan wong Quraisy. Niku sing bila mati-matian suku napa Khuzaiyah. Dan niku daerah Abu Ma'bad kalian Ummi Ma'bad. Mereka itu jenis mati-matian dia laura'ahu la amanabihi wattaba'ahu wadana wa qadimalan rawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinata ing Madinah yaumal Itsnain ing dina Senin sania asyara syahrul awal. Jadi rawu teng Madinah itu sama dengan tanggal lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Wa asyraqat lan dadi bersinar di sebab rawe Nabi apa arja uha pira-pira pejajane Madinah azkiyatu kang bersih.
Jadi walhasil Madinah menjadi ceria karena kerawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan disambut apa? Tola al-Badru alaina. Niku teng kitab-kitab diterangkan cah cilik-cilik. Niku udah nyambut. Terus zawatil khudur. Nah niku jadi orang Islam ekstrim teman-teman. Cawe dok perawan-perawan sing selawase ra metu do menek ning gone. Napa jeneng sutuh niku napa? Niku lho omah sing dhuwur. Pokoke teng kenteng. Kok kita tahu, nang arep mosok ana kenteng malam perkara ya. Pokoke menek ning omah lho. Padahal iku zatil khudur, wong wedok zawatil khudur sing apa pingitan udah metu santen. Medal santen. Kuwabe dadi lanang wedok cilik medal santen nyambut teng perbatasan Tola al-Badru alaina min saniyatil wada masyhur. Lalu itu sing roh pertama wong Yahudi. Pas mati kuat wong asar ora Yahudi. Kode paling familiar roh sifatnya Kanjeng Nabi. Ku balamu sembarang-barang teko iku nek komentar. Terus mulai. Oh ya iki terus mulai. Aduh. Pertama dia sing roh. Lah wong Ansor iku sing lugu-lugu malah keliru. Nyongkone Nabi ku Abu Bakar. Mergo Abu Bakar luwih sepuh kan wis napa manen Abu Bakar. Ribet-ribet wes akhirnya rame nih. Tola al-Badru alina. Warang Abu Bakar ditongko. Barang itu, nanti lu ganteng ini pun ada ribet. Jadi wa asraqat bi arja'uhaz zakiyah. Wa talaqalan mapaku ing Nabi sapa Ansor pira-pira wong Ansor. Wa nazala lan singgah sapa Nabi di Kuba ana ing daerah Kuba. Wa asalan gawe dasar sapa Nabi utawa mendirikan sapa Nabi masjid Madinah yaitu ning Kuba ala takwa ing atase dasar takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi kamane Nabi pertama rawuh kegiatan pertama itu damel masjid. Bon wala bidang. Ada bisa nek. Kau kentenan. Ya mulai Ramadan. اللهم قبر الكريم بأنك شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ومر صلى الله عليه وسلم بكديد على معبد الخزاعية وأرادوا بها لحم أو لبن منها فلم يكن هباؤها لشيء من ذلك قد حواه ونظر إلى شاة في البيت قد خلفها الجود عن الرعية فاستأذنها في هلبها فأذنت وقالت لو كان بها حلب لأصبناه فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه وواليه فدرت فحلب وسقى كلا من القوم وأرواه ثم هلب وملأ الإناء وغادره لديها آية جلية فجاء أبو معبد ورأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصاه وقال عنا لك هذا ولا حلوب بالبيت فبت بقطرة لبنية وقالت مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جثمانه ومعناه وقال هذا صاحب قريش وأقسم بكل أدية بأنه لو رآه لآمن به واتبعه وداناه وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية وتلقاه الأنصار ونزل بقباء وأسس مسجدها على تقواه أدل اللهم فضله الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إذا زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول إذا زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول رجعنا لكل خير وسامع الفرح والأصول رجعنا لكل خير وسامع الفرح والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وجودي مقام عيشي ولا وجود
ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه